Wontenipun fasilitas ingkang tansaya jangkep ing laladan wisata Wono Mangrove Pesisir Baros, namel wisatawan tansaya sekeca ngindangi papan wisata menika. Ngiras pantes kangge mangertosi mirungganipun Wono Mangrove ing papan menika. Wono Mangrove ingkang wonten ing laladan Pesisir Baros Bantul ing wetal sak menika tansaya regeng. Awit saking menika panglolo wisata Wono Mangrove Baros inggih menika Pok Maswas utawi kelompok masyarakat pengawas Baros Lestari sampun jangkepi fasilitas ing papan menika kangge damel wisatawan tansaya sekeca ngendangi Wono Mangrove ing Pesisir Baros. Fasilitas jejangkep wau ing antawisipun wandhe dahar ingkang nyediaken unjukan lan nyamikan kangge wisatawan ingkang ngendangi papan menika. Anggenipun bayar ugi saged migunakaken QR code utawi kris. Wisatawan saged ngaso sekedap ing wandhe menika sinambi mirsani kawontenan Wono Mangrove ingkang wonten ing sakiwa tengening papan menika. Kejawi wandhe ugi wonten gazebo lan ugi aula minangka papan kangge kempalan. Ing wandhe menika wisatawan ugi dipun segai gegambaran kawontenan ing Wono Mangrove nalika normal lan boten normal. Saengga wisatawan ugi saged tumut njagi lestantuning wono menika. Dumateng wisatawan ingkang badhe ngersakaken nyipeng ing papan menika, panglolo ugi sampun nyediaken maneka werni tenda lan jejangkepipun. Salah setunggaling panglolo wisata Wono Mangrove Pesisir Baros ngandharaken bilih gunggunging wisatawan ingkang ngendangi papan menika tansaya kathah. Wisatawan ugi tansaya mangertosi kados pundi mirungganipun Wono Mangrove kangge njagi ekosistem ing papan menika. Hendri Saputra lan Abdul Rohim Asung Palapuran.